Sebelum Mas Dodok sama Mas Kampret, ya. Ini juga menggantikan bintang tamu dari kota Tulungagung, Jawa Timur. Sopo? Mbak Winong Nawangsih, iya bintang tamu no. Oh iya. Kula mau tak jak bareng, ayo bareng bis wae. Ah, mboten Pak, kula bintang tamu tak mobil dhewe mawon. Iya, bintang tamu iki nggo mobil dhewe. Iya, iya, pancen ya kudu kaya ngono. Ya. Mula didhisikke sadurunge Mas Kampret karo Mas Dodok. Ayo. Nduk Winong Nawangsih, sampeyan kuwi ditresnani kelawan Pak Sutikno saha Ibu Sudarpi. Oh iya, iya. Nek ora ditresnani ora mungkin sampeyan ditanggap remne. Ya, ya. Pokoke dalange sapa wae ta. Sing penting sindane enek Winong Nawangsih. Wah, ya. Nduk ngadeg Nduk Cahayu. Ya, ya. Mari berdiri Winong Nawangsih yuk. Kadung seneng, kadung cinta. Pak Dene sing nonton ning kono mau Winong rong ngadeg ki ora apa-apa. Bareng Winong ngadeg karo joget-joget. Lek ngrokok saya cepet. Jawane gembes karo kowe lho, Nong. Lah lek udut iki saya cepet. Winong kowe tak kapake kaya ngono. Matur nuwun ya, Pak. Ya ampun. Ya mengucapkan selamat dulu. Selamat kepada siapa? Selamat untuk Mas Alfitra dan Mbak Anissa. Nah itu selamat, semoga langgeng, bahagia, terus tidak pegatan, terus. Amin. Wis pokoknya bahagia lah ya. Pada ngomongin ngono aku nggak bisa macam-macam soalnya aku dewe iki ya tidak berpengalaman Pak. Oh urung pengalaman ya, mergo kowe urung rabi ya. Iya betul. Apa meneh bar pedhot sisan. Iya. Nyambung lagi 2 menit ya sepedot. Oh ngono. Dadi nek kowe mau nuturi karo manten ngono jek urung sak pase mergo kowe urung nglakoni ya, Nduk. Betul. Upama sing nuturi aku Pak Kangkong ngono wis sah mergo wis nglakoni. Nggih, jenengan kan kalih butuhe pun dangu. Sudah. Ya. Terus nek sing nuturi kira-kira Mbak Wiwi ngoten patut mboten, Pak? Ya ora cocok kok. Wiwi masalahe rondo kok. Rondo ki ora pas nuturi. Ya, menika Pak Tikno saha Ibu Sudarpi pesenan panjenengan Mbak Winong Nawangsih sampun ngabyantara wonten ngarsa panjenengan. Ya, selaku dadi bintang tamu. Piye, Nduk? Dadi bintang tamu seneng ta? Saya tuh ndredeg Pak sebenarnya. Kenapa? Soalnya kan biasanya kula kan nggih nderek teng mriki to, Pak. Iya. Kayak kemarin tuh pas dijob kalih Cak Kampret tuh kayak aduh iki mangkat ora ya ngoten. Oh ngono. Ngoten kan soalnya kan jenengan to Pak. Aduh iki karo Pak Kangkong aku ngoten aku disalah tingkah terus ternyata kan saya juga merumangsani ya Pak. Saya tuh ya di Solo itu gede di maksudnya digedekne dituntun. Nah, dituntun oleh ya kurang lebih tetap Pak Kangko dan Ki Cahyakun tadi gitu. Jadi saya merumangsani Pak jadi murid jenengan kayak gitu. Dadi cilik iki wis karo Pak Kangko, wis kenal karo Pak Kangko. Dadi sing gedekne kowe aku ya. Sing bagian ngendi sing tak gedekne? Pak ngoten lho. Nek mau jawab kudune bagian pengalaman. Oh iya. Ngono lho, masane ngendi? Pikiranmu Victor, pikiranmu kotor no.
Tak gedhekne pengalamanmu sok melu bapak Kangko. Ya. Tekan ngendi-ngendi nyatane saiki kowe dikersakne karo Pak Tekno ngono lho. Nggih. Oleh ora roh apa mungkin nak ora tresno apa mungkin sampean ditelepon karo Pak Kamret. Nah, niku lho, pokoke niku intine kula niku sing gedhekne Pak Kangkong. Ayo. Nggih. Iya, tak gedhekne neh piye? Bu. Nyapa omong mbokmu? Wong aku ya omong tak tenan tak gese, tak gedhekne tak dhuwurne jenengmu ngono lho. Ngono lho, mergo dadi bintang tamu iki mbok menawa sok ben dalange sapa ono bintang tamune Winong, bintang tamune Winong. Nah, Amin. Ya, pangestunipun nggih, Pak. nah iya, terus engko iso kowe saya sugih engko iso tuku mobil. Wah, melu seneng. Lah, maksudnya mobilnya dijone sing apik neh ngono lho. Amin. Oh, ngono. Oh, ya, tukokne Apa, Pak? Rebon apa anu ngono. Alhamdulillah, Pajero ngono kan. Ketok nek gagah medun wis nyangkung tas sing regane 250.000. Astagfirullah. Masa ngoten, Pak. Boten. Bapak melu bungah, bebek melu seneng. Anak-anakku saya kuncara. Nah, nggih. Yo, nembango nyidro asmara sak bawane sik, Nduk. Ya, bab asmara ki marga bab katresnan. Metik seri Angling Darma ki ya karyane Mbahmu Kakung Blitar Ki Haji Sukron Suwanda. Ya. Metik seri Angling Darma. Kaya ngono lho lagi munggah Mbak Winong. Oh ngisor. Pripun Pak? Winong sae mboten? Sae napa sae? Ayo gek dibudalne. Budake suarane iki lho, Nduk. Ayo. Nggih. Gedelan kayak ngerokok saya copet. Ono ya. Ana cerita tingkae ula kalih Tegane Kambil Ijo ya, Nduk. Bejane sok sing duwe bojo Winong. Wah ngono. Ah, cek bocah cek perawan wae. Weh, apa-apa duwe. Oh ngono. Ah, tur nyindene ya becik, rupane ya apik, bocahe sopan santune ya luar biasa. Imane ya kuat. Iki mau arep munggah nyinden iki sak ansik. Sesuk-esuk bar nyinden meni subuhan. Disenggol wong lanang ngono. Astagfirullahaladzim. Tangane dicekel wong lanang ngono. Ya Allah, kula dosa nyuwun ngapura astagfirullah ya Allah. Bareng dikeloni meneng ae piye. fitnah, Pak, fitnah. Dikeloni bapake ngono lho. Nah, nggih. Nah, keloni bapake. Mosok dikeloni Mahmud ya ora. Hah? Sinten? Mahmud. Mahmud lho ora Wanda ora kok. Ya. Engkang samya jemburayu jenenge ula temper Yayo. wani gunjek garwane sang moho wiku Sing kagungan dalem Pak Tekno ki njaluk lakon tok aneh ya Yung. Lah iya biasane rabine Janaka, rabine Permati, rabine Gatotkaca. Lah iki kok njaluk rabine Harjuna Sasrabau. Wah iya. Awake dhewe terus mikir, "Heeh ya mbok anu ya lagi iki aku Harjuna Sasrabau rabi." Nek ora Pak Tekno ngono, weh tenan ora tak layani kok, Nduk. Wah ngono. Angel lho. Lakon iki Maespati, Magoda, Widarba iki tokohe anyar-anyar. Angel tenan Pak pamurti jenengan Pak Tekno lakone.
Arjuna Sasarbau Rabi. Raketang 500 ditambahi Pak. Dadi Allah. Oh. Ya. Nenggih resi nagara raja Digongke nduk nanone nong sesilih nyinaga kini sakwise kowe mengucapkan selamat untuk mempelai berdua nduk nong. Nggih. Kowe ya matur nuwun karo Pak Tikno karo Bu Sudarpi. Nggih. Engko sing ngragati kuwi ngono. Nggih, terima kasih nggih Pak Sutekno. Pak Sutekno itu apakah gemaarannya nyuntik ya, Pak? Sik ta. Kok iso nyuntik? Sutik nyuntik. Iya, bener nyuntik karo Bu Sudarpi. Bocah kok senengane aneh-aneh. Nah, Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya, pokoknya terima kasih nggih matur nuwun ingkang tanpa upami Pak Sutekno kalian Bu Sudarpi. Bu Sudarpi. Mugi-mugi sabibaripun nanggep Pak Kangko kalian kula mirsani kula kali Pak Kangko niki panjenengan rezekine tambah melimpah, tambah kathah, pokoknya tambah bahagia, sehat, bahagia mulya, panjang umur, wis pokoknya bahagia selamanya wis ya Pak kayak gitu. Pokoknya ngono. Nggih. Pokoknya ngono wis bulet pokoknya. Ya. Yo coba diaturke garape. Nek iki garape beda karo ngene bapakmu Cahya Kuntadi lho. Garape nganggo gamelan Bali ya, alon-alon ya. Nggih, mriko soalnya mboten gadah Pak gamelane. Kon tuku bosmu. Iya. Bengi iki asine sing ditanggapi dudu Pak Kangkoning bosmu Cahya Kuntadi. Gandeng iki bengi isih ana ing Mekah. Nembe naik haji mula Pak Kangko sing dibel karo Pak Kampret. Ngono lho, Nduk. Mula kowe kudu eneng bengi iki. Dadi aku mung banjeli. Ya, yen ana kekurangane ya nyun ngapura ya dalang banjelan. Lah iya. Yo, mangka pun aturaken. Ya, lagune Nyidra Asmara. Yo, garap aransemen gamelan Bali. Dados. Saking Bapak Misrin katur dumateng Pak Kades Sugewaras, Pak Kades Luwi Haji, ya. Panduan, ya. Sumber Agung, Sumber Arum, nggih, ya. Nano, ya. Vokale baterna Mas Kinong.
Jos. Sing kedua dandut no. Ya. Terima kasih. Ya. Wis katur nduk Winong Nawangsih saka Tulungagung. Oh iya, heeh. Ya. Iki giliran Mas Dodok kelawan Mas Kampret no. Ya diaturi mengocok perut saya bengi saya gayeng, heeh.